Nah, iki menune ya, Lur. Iki jangan legendaris, Lur. Jangan tewel. Iwake ceker karo ndas, Lur. Iki rasane enak, Lur. Delok na mangane leko lur. Iki lho cekere. Cekere wempuk enak lur. Dadi proses masak iki lur suwi lur. Dadi gawe niku jangan tewel iku tewele diiris cilik-cilik mari ngono digodhog sampai empuk lur. Bumbune biasa lur, bawang putih, bawang abang, laos, serai, santan, uya, micin, masako lur. Dadi rasane ku suwedep lur. Dadi laose ku dibarno utuh ya. Serene ya utuh digodhog bareng nek bumbu-bumbune ku mang. Brambang bawange lombok cilik, lombok gedhe. Iku di ulek halus ya, terus dikei ijo ale. Jadi lombok ijo niku di ketok-ketok terus digodhog bareng campur banyu lur karo tewele sing wis empuk iku mang. Terus dicemplungi ceker karo ndas yo sampai empuk. Terus terakhir lebokno santene dicampur roto yo. Nah, iku prosesi koyo ngono iku. Terus ojo dilali dikei godhong jeruk lur. Ben sedap, ben rono wangi-wangi ning ngono iku. Oke lur, lanjut mangan lur ya. Iki balungnya lumayan akeh lur, tapi iwake enak lur. Bumbune iku sedap. Iki menune lumayan lur, akeh lur. Kamerane rada adoh tapi lur. Yo intine mangane yo wis sakmene iku. Sak cukupe, pokoke wareg yo. Oke lur, lanjut lur, tak mangan lur ya. Ya lur, ojo lali lur. Di subscribe karo di share ya. Nang kanca-kancamu. Ya lur, aku gorong gawe video masak-masak lur. Aku sih bingung gak masak apa ya lur. Pada intinya ku keadaannya tidak meyakinkan lur gak masak lur.
Enak ini, Lur. Oke, Lur, lanjut, Lur. Tak mangan, Lur. Sampai ketemu di video selanjutnya. Bye bye.